Kang Pangeran Dipati Anom Rahmat ora sarujuk kawicaksanane Kanjeng Sultan Amangkurat kang bakal hamini suto Pangeran Singosari minangka Pangeran Pati pecahing Nayaka Sentana ing Kraton Mataram rikala taun 1627 anjalari Sultan Amangkurat paring Pitono Buang lan Pitono Pati marang poro kaanggep tunggak kemadoh Mataram kalebu Pangeran Arya Wiramenggala kang kabuang ing kajoran. Ngatasi siro noro pitono, nanging siro wani munggah oneng sitinggi, siro palio oneng kacoran. Nyuwun sewu sinuwun, kablao jojo kulo ing manah boten wonten seratan, menawi kulo keparang badewan tun wonten ngarso sampian dalem. Pramilo sinuwun, paduka paring dawuh, menopo dosa kalepatan kulo tumrap negari ing Mataram. Menawi sampun cetha dosa lan kalepatan kula mboten namung kapidana buang kula ugi sagah nampi pidana pejah sinuwun. Hapura luputira men sira bisa lan kuat nampani mimis kencang. Aku kang luput tumrap ngati. Tutuk kacoran Kang Jalari. Nanging wong-wong Mataram lan Walanda